sapa wani ngaku gawat yen kuwe Jaka Mercu. Pancene aku Jaka Mercu sing wani ngembari iki ya kowe kuwi. Ngaku menungso kaya dening kuwe. Yen ora disampurnake. Oh, ya kawan, bisa tetep. Duanuke aku Jaka Mercu saka hampir seketi. Jaka Mercu yang ngono tiwas beneran ana kene ana kowe mesti kowe mau mangerteni sing percayane marang garwaku. Wis sapa Jaka Mercu sing mateni bojomu ora ana liya aku dhewe. Mergo karmamu kae luput dhewe wis wani balelo Bagudung Makuto waton gonjan kang datang ratu
Ana praja Majapahit. Joko Mercu, Nggih, yen bab iki wis rampung, sing tak jaluk enggal kowe ngayo saka papan kene, aku tak ngerti marang layone garwaku. sapa kang dadi aranmu? Kowe kepengin ngerti aku? Yo, Aku Cinggowati. Cinggowati. Yo kene opo? Kowe lundung kelawan aku. Aku mesakno kelawan kowe. Kowe lagi wae mbobot malah kapur ditinggal mati. Dene garwamu. Mula saka kowe. Manuto, kowe dadi bojoku Cinggowati. Piye? Aku dadi bojomu. Yo. Joko Mercu, Nggih, kowe ngerti? Sepiro gedene larane atiku. Sepiro gedene panelangsa ning atiku. Nanti saiki garwaku kok ngejai. Nanging sing kaya ngono. Ini aku dadi bojoku tak enteng yen patiku tak kandhani. Cinggowati. Apa? Aku mesangno kelawan kowe. Ayo beda bojo Bondorojo. Lungguh kursi kencana undu-unduane wanita Cinggowati. Mula lemo kowe dadi garwaku. Minangka undu-unduane Cinggowati. Senadyan kaya ngapa tembung. Aku bakal ora ngrungokke marang tembung. Tak uga rasane atiku aku ngresno lahir saka sing paten marang garwaku. Aku ora sudi dadi Cinggowati. Cinggowati los kang tanpa kekoyan. Adipaten Dati Komplang. Aku sing bakal nglungguhi kursi kating dampar Maesondar. Aku bakal jejuluk Adipati Kebo Matuwet. Dipun rawuhi piyantun luhur saking Kabupaten Gresik. Menawi manut ingkang panjenengan aturake kala wau, ingkang garwa seda panjenengan babaran ponang jabang bayi ning boten wonten ingkang ngrupaka utawi lajeng sinten asmanipun ponang bayi ingkang bilang? Sakmenika ngaten kemah. Kula menika ngrumaosi kesang nonok wonten ngarsa panjenengan. Sampun panjenengan rengkuh kaya dening kuwat. Pramila saking meniku bab nami anak kula pasrahaken. Oh ngaten. Ya dipun sewu nek umpama aku salah sawijine wong tuwa ning jangkar matur kelawan panjenengan ning ora basa ora apa-apa to Mas. Sampun Ya dianggep padha karo bapak lan anak ngono wae. Ya ngono wae. Dene ponang jabang bayi dole kandungan.
persasat ora ana sing rupaka utawa dilimbarake karo tanggung jawab. Mula bocah iki bakal tak jenengake Joko Umbaran. Ya nek jenenge Joko Umbaran iki ora sepatut to nih, Mas. Ing atase wong desa, dua anak lanang dijenengake Joko. Lah ngene ya. Agate wong kuno biyen-biyen nek bayi isih timur, saune umur 8 isok terus nganggo banyu gede. Nek cara saiki ya banyu anget. Coba kono-kono ngguri, supaya terus banyu gede supaya dekat kawan Joko Umbaran. Iki jenenge Joko Umbaran ya? Nggih. Lah Joko Umbaran malah kowe njaluk dulur ta? Pancen leres. Iki mergo saka ari-ari lairmu sing nalika dhisik tak simpen ing popo. Tak puja. Lah iki dadi kowe. Niki adik kula. Iya adikmu. Yen ngono aku kakangmu. Panjenengan kakang kula. Mergo laire pun nang Jabang Bayi saka ari-ari sing tak puja. Jenenge sapa, Mbah? Sisan gawe adimu tak jenengake Joko Pujan. Joko Pujan. Ya wis, ayo ya. Digawati. Umbaran apa dening Pujan? Pikirane ya sithik ya ora diarep sithik dianggep ana alangan. Ana sing kesempatan to. Ora kepengin lagi. Iki ya nyuwun pangapunten ingkang sekelangkung kathah para lenggah kakung sumawana putih ingkang dahar kinurmatan kapeksa pagelaran ketoprak sida dadi budaya ing siang menika dipun tekapi semanten lan rumiyin mangke dalu menawi saking kepamipun ingkang hamengku dipun sampaiaken malih